Iki perwakilan nggih, Pak Ustaz nggih. Nggih. Bagaimana hukumnya kalau laki-laki berselingkuh dalam berumah tangga? Kuwi mesti. Dadi ngene, Mbak Ana. Jenengan enek bojo ngono kuwi santai ae. Krana nek sampean wong wedok iku enak, nek sampean nglakoni dosa nek wis dirabi lho ya iki, wong wedok sing wis rabi. Iki nek sampean nglakoni dosa, bojomu kecipratan dosane. Tapi nek bojomu nglakoni dosa sampean ora kecipratan. Penake wong rabi kuwi lho. Dadi ngene iki, cacah iki kok rabi. Padahal wis rabi ya to bojone sinden ning kene semisal. Tapi engko nek wayah sing wedok nyinden, sing lanang video call karo wong liya. Wah. Bocahe teko. Eh, penak wong wedok niku lho. Eh, wong wedok niku penak. Wong wedok penak, ora kecipratan dosa. Tapi nek sampean kok nglakoni dosa, semisal sampean ra manut utawa piye. Lah iki wong lanang iki kecipratan dosa. Krana nyapa? Wong lanang iki dadi pemimpin rumah tangga. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap pemimpin iki bakal dijaluki pertanggungjawaban. Lah ngeli wong rabi kuwi. Lah mulakno iki, garangan-garangan iki guyon maton iki. Nggih. Kowe ndang disiplino. Lah kowe lho nek kerja ora disiplin mau peni anake uang mek ngelan ngeloni ngetangi dik manukmu cilik kabeh noe dah kowe iki kudu disiplin krana nyapa sok ya bojomu semisal enek mletrene enek klerune sing dijaluki pertanggungjawaban iki kono nek wong wedok aman aman Gus aman wong wedok lho wong wedok iki aman tapi ngene wis wong rumah tangga ibarat ngene lho eh tak omongi awakmu. Jadi kuncinya gen sakinah mawaddah warahmah to intine ya. Nggih. Iki nek jenengan buka Quran wa asiruhunna bil ma'ruf. Kowe iki muasaroh sing apik. Muasaroh karo bojomu lho bergaul muasaroh iki. Dadi tutur, tutur bahasamu sing apik, apa-apa dirembuk, jagongan ya sing apik, omongan sing apik. Cara biasane karo kancane ngene ben omong enek cuke karo bojone ya enek romantise, nyeluk apa ya dik apa piye. Aja mek maido ae. Lho, eh, wong omah-omah ngono kuwi kok kila-kilo. Kowe kabeh iki lho. Jodoh sih kabeh. Dadi ngono kuwi. Lho tenanan. Lho, kaya aku mang ya ngono kuwi. Kaya aku ya kacekku karo bojoku pira? Bojoku cek 22 taun. Bojoku demenane ya sing ale-ale ngono. Nggih, nggih. Aku ya cek tak mong ngono kuwi, padahal aku wis ratelaten, gaya aku ya wis ngono kuwi. Nyeluk ya rada mesra-mesra titik. Ngimbangi awake dhewe wis ngono kuwi. Ning gayane wong lanang, ah aku males kowe iki ngene-ngene. Terus barno sing wedok mari bayi rada lemu titik ngono, hawane wis pengin oper tombok. Kok kira mobil apa piye? Magrib iki. Pun. Tereng iki. Sapa tekone? Tekone? Dadi ngono kuwi. Eh, Mbak Ana intine tenang mawon jiarno ae. Mbak Ana. Jiarne. Biarno ae bojomu. Kok nek murat mari dhewe cae. Nggih, mari. Heeh. Oh. Ya oke. Okay. Wong wedok iki malati eh. Kowe nek pengin rezekimu lancar ya. Nah, iki tak omongi eh. Oke. Okay. Nah, iya. Wah, iki cengkre tenan. Cengkre. Iki cengkre tenan. Apes sih ya sing dibojo wong iki yo aneh. Iki bojone sing lanang apes Gus. Heeh. Oh. Oh. Omongane yo graji langit to. Iya. Ha delok ana eh. Heeh, oh. Setane kalah. Wi setan delik tenan. Heeh. Oh. Dah neo bojone basa dadak. Tunduk-tunduk tenan.